harus waspada terhadap kepentingan nafsu di dalam dirinya. Sebelum para santri itu menjalankan satu penjagaan terhadap kepentingan hawa nafsu, maka santri itu wajib terlebih dahulu dibekali ilmu. Makanya kata bahasa santri itu adalah orang-orang yang sedang belajar ilmu agama, khususnya tentang kitab suci. Sehingga ada yang mengartikan kata santri itu dari bahasa Jawa adalah cantrik. Cantrik itu orang yang selalu patuh, dekat terhadap dawuh-dawuhipun gurune. Sehingga kata cantrik dalam pewayangan itu mesti di belakang dalang. Sing maksud tujuannya tidak hanya melayani si dalang mengambil wayangnya, tidak, tapi secara nggak langsung si cantrik itu memperdalam ngilmune dalang, sehingga nanti ketika saat dalang itu sudah meninggal, cantrik ini siap untuk menggantikan. Kata santri, kalau dalam bahasa syariat, kata santri itu orang-orang yang mondok dalam satu pondok pesantren yang maksud dan tujuannya adalah mendalami tentang ilmu agama. Sing maksud tujuannya ilmu itu sebagai bekal si santri ini menghadapi keadaan situasi dunia. Kalau kita tarik secara hakikat, bahasa santri adalah orang-orang yang hatinya sudah condong dan belajar ilmu tauhid. Sebab untuk mempersiapkan dirinya menghadapi kancah peperangan terhadap nafsu. Sebab ngapunten ingkang kathah, setiap diri manusia pasti mengalami, pernah mengalami jadi budaknya nafsu. Makanya dibekali bilhuda wa dinil haq itu semata-mata supaya hati seorang manusia itu mampu untuk mengendalikan nafsunya ketika saat di dunia ini. Oleh sebab itu kita masuk di dalam pembahasan Yaumut Thalib, dinani para santri. Fi khalin nadali diddil isti'mari, iku ing dalem mongso perjuangane tolib. Perjuangan apa? Didil isti'mari dalam rangka ngelawan nafsu, dalam rangka ngelawan penjajah ati yaiku nafsu. Fi khalin nadoli at-talamidu utawi piro-piro santri. Tabiuna kang padha manut sapa santri fil harbi, mengikuti fil harbi ing dalem peperangan atau merangi hawa nafsu litarudil mustamirina krono arai ngusir penjajah ati yaiku nafsu. Makanya sering saya katakan, takutnya nafsu itu ketika saat hati seseorang iku sedang dalam keadaan zikir. Nafsu iki jerit di dalam hati jenengan, nafsu iku jerit. Kok umpama saged digambarno, nafsu iku laksana mungsuh sampean iki sing setiap saat dan waktu mengintimidasi jenengan. Jenengan dalam penguasaan nafsu atau seseorang itu. Berhubung sampean ada kekuatan untuk ngelawan, akhirnya seseorang yang menguasai sampean ini ketakutan. Nafsu iku akan jerit ketika saat hati si hamba itu betul-betul di dalam zona dzikir. Mimbaladil Indonesia, ibaratnya santri pada zaman dulu secara syariat tidak hanya belajar ilmu agama, akan tetapi ikut andil dalam rangka peperangan untuk mengusir penjajah negara Indonesia. Berarti pun dimaksudi negara Indonesia ati sampean iku negara. Ati iku negara laksana seperti negara Indonesia. Kita itu selalu dijajah oleh nafsu itu sendiri. Lah, hukum wajib kita itu untuk melaksanakan dalam rangka memerangi nafsu itu, fardunya itu fardu ngain. Makanya zaman peperangan niku jihad iku diwajibno bagi orang-orang yang dewasa. Fardu ain hukumi jihad pada saat itu, sehingga semua santri di pelosok penjuru khususnya di wilayah Indonesia bergerak. Disitulah untuk memerangi dan mengusir penjajah Indonesia. Akhirnya nggih ketebus. Walaupun jiwa dan raga beliau taruhkan, toh pada akhirnya tanggal 17 Agustus 1945 akhirnya terjadilah Indonesia merdeka. Itu tidak jauh dengan panjenengan kali kula wajahidu fi sabilihi. Perangono nafsu di dalam dirimu yang menjadikan dirimu budaknya itu. Makanya disebut santri itu kudu ngerti ngelmune dulu. Bagaimana caranya untuk mengalahkan hawa nafsu itu. Ini proses. Proses si santri itu bisa rohaniah, bisa sampai pada Allah, harus ada namanya tazkiyatan nafsi atau wajahidu fi sabilihi, memerangi nafsu. Jadi ngelmune kudu dibekalno. Saya katakan takutnya nafsu itu Hanya ketika saat hati orang itu di zona zikir. Kanu kang padha ana sapa talamid iku yatazawwaduna kang den bekali sapa talamid, dibekali apa? Bil imani wat taqwa, dibekali iman dan takwa. Lah isone iman iku kanthi bener, takwa kanthi bener, maka ngilmu dikupas. Akhirnya panjenengan mendapatkan buah dari satu ilmu yang disebut faham. Oh, nafsu iku ngene cirine. Oh, carane dzikir mengusir nafsu iku begini-begini. Udah dibekalkan. Hatal istiqlalah, hatal istiqlali, sehingga mencapai kemerdekaan. Hatal istiqlali sehingga nampa merdeka sapa-sapa wong atau ati sampean mang. Wajahadu lan padha merangi sapa-sapa talamid bi arwahihim kelawan jiwane talamid wa ajsadihim lan piro-piro jasate talamid. Dia memerangi nafsunya itu, jiwa dan raga dipertaruhkan. Jenengan secara raga meninggalkan anak istri, meninggalkan kebiasaan-kebiasaan di rumah. Akhirnya fokus dalam kholwatnya. Arwah berarti mensiapkan hati ini untuk menghadapi peperangan terhadap nafsunya sendiri. Sing arahnya dan tujuannya adalah li'ajlistiqbali baladi daulatil wahdatil Indonesia atau wahdatil qalbiyah. Sing tujuannya adalah demi kemerdekaan, merdekone negara Kesatuan Republik Indonesia. Makanya sering diomongno NKRI ya teng mriki. Jenengan merangi nafsu diri panjenengan sendiri dalam rangka untuk mencapai istiqlal, satu kemerdekaan yang sempurna, dalam rangka mengusir penjajah hati sampean. Kalau melihat dari arah sini seakan-akan jenengan sing merangi, seakan-akan hati jenengan yang berzikir, yang bisa zikir. Tapi kesemuanya itu bukan perilaku jenengan. Itu atas dasar maunah atau pertolongan atau anugerah rahmat Gusti Allah. Gusti Allah akan menyalakan nur makrifat dalam hati seseorang untuk mengusir penjajah hati, sehingga hati asalnya itu hati menjadi gelap, akhirnya menjadi terang. Itu satu sisi keilmuan karena jenengan seakan-akan melakukan dzikir sampean. Padahal semua itu Allah. Jenengan iso dzikir ya sebab didzikirni Gusti Allah. Dari arah sinilah seseorang itu akan bisa lekas keluar dari zona gelap menuju zona yang terang. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minal dzulumati ilan nur. Nek wong iku mau atine mung ana Gusti Allah tok, mongko atine wong iku bakal ngalami ati sing terang benderang. Kullu dzalika utawi saben-saben mengkono perjuangan santri mang. Iku maknahu tai maknane dzalik iku anna ruhaka ing sak temene ruh sira iku wajib apa antujahida ing yento merangi sapa sira sahwataka ing hawa nafsu ira. Kesemuanya yang apa yang terjadi di depan tadi termasuk jenengan kali kula wajibe tolek ngelmu, ya tah? Terus wajibe jenengan waspada terhadap kepentingan nafsu, yang semuanya itu mempunyai arti bahwa wajibe ruh sampean kali kula niki untuk memerangi nafsu. Dalam rangka apa? Hatta tatakhroro, sehingga lepas utawa merdeka apa ruhaka ruh ira min abdiyati sahwati saking perbudaane hawa nafsu. Jenengan wajibe untuk merangi nafsu berupa jaga zikir itu dalam rangka supaya ruh sampean iki terbebaskan dari belenggu atau dari perbudakan hawa nafsu. Sebab selagi orang itu menolak tentang masalah ilmu ajaran tauhid ini, berarti secara tidak langsung dia ridho dengan nafsunya. Dia ridho jadi budaknya. Dia ridho dicancang atau diikat oleh nafsunya supaya tidak bisa lepas dan mendekat bertemu Allah secara enggak langsung. Percuma kita itu bendino jungkar jungkir, tapi menolak tentang masalah ajaran Rasulullah di jalur tauhid. Kapan letak dikatakan percuma? Ketika saat jenengan kali kula niki sudah mendengarkan tentang ajaran Rasulullah, kok yo ati ini tidak beriman dan tidak percaya, disinilah letaknya hukum bahwasannya kita itu dengan sengaja ridho atas nafsunya. Nek dulu Pak, sampean dulu mengenal, belum bisa dikatakan jenengan kali kula niki ridho dengan nafsu, belum. Tapi ketika sudah jenengan niki mendengarkan apa yang sudah diserukan oleh Allah lewat utusannya, kok jenengan kalih kula niki ati kok nolak, bahkan drengkeni. Bahkan ada yang lebih miris lagi mengatakan bahwasannya apa yang telah diajarkan tentang tauhid itu sesat. Lah niki berarti secara enggak langsung kita itu telah ridho dengan kepentingan nafsu dalam diri. Berarti jenengan kali kula ridho kalau jadi budaknya hawa nafsu. Kapan sadarnya ini? Hatta idza ja'at humus sa'atu baghdatan. Sadar sampean kali kula kalau kita itu ridho dengan perbudakan hawa nafsu di saat detik-detik ajal itu ndugi datang, baru sadar. Makanya orang yang meninggal itu, Pak ya, dibukakan semuanya. Alam yang tidak pernah waktu di dunia hidup tidak pernah tahu, itu dibuka semuanya oleh Allah. Antara batil dengan yang hak ini jenengan akan sadar. Tapi kesadaran kita pada saat itu sudah tidak berguna. Istilah bahasa, jikalau matahari terbit dari barat, maka tobat itu tidak kanggo lagi, sudah tidak berguna. Ini berarti namanya sudah telat waktu kita. Sudah telat. Sehingga tobat yang model bagaimana itu sudah tidak akan pernah diterima oleh Allah. Sesuk iku nek kiamat syariat teko, orang yang ingin beramal dengan bentuk membaca Quran, Quran iki tulisannya hilang, semuanya hilang. Udah nggak bisa. Itu artinya apa? Inilah Pak, artinya itu getun iku gak ning ngarep. Kecewa itu tidak di depan tapi di belakang. Makanya sering saya katakan, udahlah Pak Bu, sudahi semuanya karakter sifat kita pada saat dulu. Kita akan merajut, membentuk satu sifat karakter hati ini ketuhanan kepada Allah. Ini gak semua orang Mbak akan mau untuk menerima. Sebab ingat dalam satu ayat Allah katakan, minhum man hadallah. Golongan minoritas orang itu akan mau menerima ajaran tauhid. Minoritas. Lah mayoritas wa minhum man haqqat alaihi dhalalah. Dia ridho dengan tersesatnya hatinya di dalam jalan nafsu, ridho. Makanya mereka menolak datangnya satu petunjuk atau hidayah. Mereka justru haqqat alaihi dhalalah. Dia itu bersikukuh masih tetap di dalam jalannya nafsu. Lah sadare kalau dia itu ada di jalan nafsu ketika saat ajal iki detik-detik datang. Amin tinggalilah wong nek nazak niku Pak. Kadang-kadang ngomong ning dohir. Mbuh goleki apa, goleki apa. Mbuh sing teko apa, mesti itu. Jari arek-arek ndleming klebon jin ngono. Raimu ngono ah. Ndak, dia iku dibuka alam yang di luar muhadharah ini. Dibuka. Jadi antara batal dengan hak, batil dengan hak, ini dia tahu. Bahkan dalam satu ayat Allah katakan mereka itu memohon kepada Allah untuk ditangguhkan walaupun barang sesaat, dihidupkan lagi. Artinya disadarkan lagi seperti sedia kala, sing tujuannya mereka akan bertobat. Tapi Saya katakan tadi, getun niku gak ning ngarep. Getun niku mesti ning di belakang, kecewa itu di belakang. Gusti Allah sering memperingatkan terhadap rohaniyah kita untuk melepaskan diri dari belenggunya nafsu. Yakfur bit-taghut, lepasen sing mengikat dalam hatimu itu apa? Ego, itu nafsu. Keakuan kita itu nafsu, keakuan makhluk. Ya iki nafsu sing nyoto, sing mungguh syariat dulu digambarno cara wong ndase banteng medekno. Gak ngono. Iku sipate, karaktere. Lah wujute ya ego itu, Pak. Rasa sing ning jero ati sampean kali kula, keakuan diri makhluk. Ini loh yang disebut nafsu sebetulnya. Allah kan sudah katakan innahu lakum aduwwum mubin. Nafsu itu nyoto sing dadi musuhmu. Loh, berhubung ilmu tauhid ditolak, Pak. Ya mboten saged tahu pundise nafsu iku, mboten ngerti. Padahal dirinya, diri kita, keakuan diri, rupa keimanan, rupa rasa ning dodo iki kalau kita yang melaksanakan ego kita, inilah nafsu yang harus sampean tiadakan, yang harus sampean usir songko jagate ati. Ilmunya, alatnya, caranya sudah lengkap. Tinggal kita membiasakan diri untuk selalu mengusir penjajah ati. Sebab nafsu iku, Pak, tatkalane wis kekusir, anggit sampean ngalih, nggak datang lagi. Lah, ngintip, Pak, golek celah. Gak kenek teko bojo, teko anak. Gak kenek, gak bisa lewat anak, lewat sandang, lewat pangan, lewat papan, kebutuhan-kebutuhan. Dengke anggit sampean ya apa? Walaupun jenengan sholat itu dengke. Orang yang tidak akan pernah bisa hatinya dimasuki nafsu hanyalah orang yang hatinya terjaga dengan zikir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi'raj, naik bertemu terhadap Tuhanmu. Tapi kalau hati sudah terbiasa untuk menjaga hal itu, zikir yang kumaksud, maka bukan berarti saat kerja, saat apapun itu tidak mudah untuk bertemu. Tetap mudah bagi Anda yang seperti itu. Berkenaan dengan hal ini kita akan membahas isi makalah nomor 188. Qala musannifu rahimahullah, ahyanan terkadang tak diteko opo rahmatullah, rahmati Allah, kemakrifatan itu, detik-detik kemakrifatan fi ghairi saum wassalah, di luar waktu poso, riyadhah, prihatin, wassalah, waktu sholat. Rahmat Allah itu, Bapak Ibu, tidak hanya diberikan terhadap satu hamba di saat satu hamba iki ngelakoni ibadah murni saja, ndak. Maksudnya di situ. Ai al ibadati ghairil mahdoh, ini juga terjadi di saat si hamba itu melaksanakan ibadah yang tidak murni. Kuncinya di mana? Kuncinya ada di hati jenengan. Sejauh mana duniawiyah yang Allah hadapkan terhadap diri Anda, hati untuk menyadari sejauh mana. Kalau kita bicara masalah dunia, Mbak, silih berganti. Tidak dari istri, anak. Tidak dari anak, qanatiril muqantoroh dunyo brono. Setiap saat dan waktu itu Allah menguji kita supaya tambah tangguh. Miturut Al-Quran surat Ali Imran, ujian yang terberat adalah ketika saat seorang suami dijatuhkan terhadap istri. Seorang istri dijatuhkan Allah, ujiannya lewat suami. Sekarang tinggal pertanyaannya, setangguh mana hatimu? Urusan dunia wis, urusan anak sudah, urusan istri, suami, kalau belum siap-siap. Lu gak gitu dah. Karena Qur'ani sampun dawuh Gusti Allah, wa zuyina, Anda dihadapkan satu ujian, yang ujian itu hati kita tertarik dengan ujiannya atau tertarik dengan sing uji. Wa zuyina lan den paes-paesi, den dibikin koyok-koyok wenak, koyok-koyok bagus. Linnasi maring menungso, terhadap hati kita. Hati linnas itu maksudnya adalah ai qalb, ai qulubihim. Maksudnya hati manusia. Diuji dengan apa? Hubbus syahwah. Hub, cintane ati terhadap kesenangan hawa nafsu. Contoh, hok ndi sih, Pak? Kita kepingin suami kita itu aneh-aneh. Ibu nggih mboten pingin nggih. Pinginnya lancar-lancar saja. Seorang suami dimanapun, siapapun kita nggak pingin lah istri kita itu yang tidak kita harapkan, nggak pingin. Tapi suatu saat Allah nguji ketidakkeinginan dari satu nafsu itu. Apa? Macam-macam. Ada seorang istri itu, apa yang kami katakan kemarin, nggak mau rembukan dulu, moro utang ae nanggone bang-bang sing gak jelas. Akhirnya numpuk-numpuk mari anak dadi putu, akhirnya nggak mampu konangan. Bagaimana sikap seorang suami? Nggak menginginkan hal itu toh. Terus diterjadikan oleh Allah. Ya sudah. Ini ujian yang terberat. Jatuhnya kita sebagai seorang suami adalah istri. Kita sebagai istri jatuhnya pada suami. Suamiku dulu iku ya wis lancar-lancar wae. Umur 25, 30 wis gak katik taren niku, wis nggarap sawah niku wis gak katik dikongkon. Budal nggo pacul nang sawah. Sakniki beler ngoten. Turu digugah ya ora gelem tangi. Apa maneh ditabyur banyu malah nyekruk-kruk. Ora gelem budal. Gak mau berangkat. Dulu Pak, wah akas-akasi. Ya maklum tah, ya umur 25, umur 30, mentoko umur 40, sik semangat, semangate. Mboso jatuhnya wis umur 50, kena diabetes pisan. Dulu menghidupi, saiki cari penghidupan. Dulu itu bangun ini gak usah dibangunkan, bangun sendiri. Sekarang dibangunkan belerai. Jadi sawah sampak garing. Sawah lho Pak. Jadi tandurane nggih akeh sing mati to. Wong gak dilep. Gak dibanyoni jarine wong-wong. Ya garing, tanahnya tandus. Akhirnya tumbuh-tumbuhan ya gak subur. Loh, itu sudah wajar. Masa di mana dirinya itu oleh nyambeler itu nang urusan-urusan perpaculan nang gone sawah iku. Dia itu karena hatinya sudah disibukkan untuk menotoh, menata dalam rangka untuk bertemu Allah. Makanya sering sendirian. Biasanya tidak komunikasi iku gampang, iku angel. Bahkan mlebu kamar, kamare dikunci. Bisa jadi seperti itu. Loh, mengapa hal itu harus terjadi? Karena Allah punya maksud. Apa maksud Allah? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Iman tauhid sampean iki supaya tambah kuat. Dihadapkanlah satu bobot yang berat, yang asalnya alah sekilo, 2 kilo, 3 kilo, sekarang satu pintal. Bapak Ibu rahimakumullah, bukan berarti ujian yang datang dari Allah yang sifatnya tidak ada hentinya, bahkan lebih berat, itu menjadikan malese hati kita untuk menyongsong rahmat Allah di situ. Sebab Gusti Allah sampun dawuh wala tai'asu fi roihillah. Saabot-abote apa ujian sing sangka aku, di belakang itu aku simpan rahmatku. Aku simpan. Oleh sebab itu janganlah kau berputus asa sebab beratnya ujian yang kuberikan, akan tetapi berjalanlah terus, terimalah terus ujian itu sampai akhir nihayahnya, sampai akhir dari ujian tersebut. Akhirnya wis ketemu Allah makpes, iya sing gawe ngono ya Gusti Allah. Lerem mati pun tes nek wis kaya ngono ya wis nikmatono anugerah Allah itu. Rubama wajadata, terkadang wajata nemu sira sira sapa minal maridi saking minal muridi saking murid utawa salik, fil faqati nemu apa fil faqati ing dalem keadaan fakir, keadaan ghairu mahdoh, wis panganan iku wis ora patek enek, sembarang semuanya itu min. Dihadapkan yang tidak suka. Ma ing apa la tajidu kang ora nemu sira hu ing ma fi sholati was saumi. Terkadang si murid ini menemukan rahmat atau anugerah Allah, bertemu Allah tidak hanya di saat si murid, si salik ini dalam keadaan sholat atau saum riyadhah niku lho. Bengi kholwat, kula tak mandi dulu, wudu, wasilah, wis dawikir sampai jebul. Loh, pertemuan itu tidak hanya terjadi di dalam saat jenengan ini jasad keadaan ibadah murni aja, ndak. Boten. Kuncinya apa toh, Pak? Kuncinya nihayah jenengan ini bagus tergantung bidayahnya. Khalwat khusus iku mesti jenengan ketemu Allah apabila bidayah jenengan iki bener. Pundi to? Bidayah sing bener, bidayah iku apa? Awal sampai duduk iki lho. Dikatakan bidayah itu bener, sandaran ati sampean mung dateng Gusti Allah. Dikatakan hatimu hanya bersandar kepada Allah, Anda tidak ngakui kalau kholwat itu kau yang melakukan. Kalau dzikir itu kamu yang melakukan. Ini maksudnya tawakal itu di situ. Balik ning dodo sampean itu bergemuruh. Yusyahiduna annal fa'il huwallahu ta'ala. Sing agawe yang melakukan itu hidup dalam dirimu. Loh, kalau awal bidayah sulukmu itu seperti ini, maka mesti natijahnya, nihayahnya bener. Artinya apa? Tujuanmu hasil. Mana? Ketemu Gusti Allah. Yang disebut rahmatullah di atas tadi loh. Ahyanan terkadang fi auqatil fakri, terkadang ing dalem piro-piro waktu fakir, tanaluna padha merkoleh sira minallahi saking Gusti Allah. Memperkoleh apa? Mendapatkan apa? Fadlan adiman, ing kanugrahan kang agung, iku makrifat. La tanalunahu bisaumi wassalat. Hal itu tidak hanya terjadi di saat kau sholat dan poso. Ndak. Jadi bahasa Fakir di sini adalah bisa dikatakan jenengan ibadah yang tidak murni. Mbuh jenengan ini, entah jenengan ini saat beol atau saat nopo mawon. Itu bisa terjadi. Amman nikmatu, anapun utawi sing diwastani nikmat atau fadol atau anugerah, rahmat, makrifat, allati kang yamunu kang den paringake sapa Allahu Gusti Allah biha kelawan allati ala abdihi ing dalem, ala abdi ing atase kawulane Allah, iku fi halatil fikri awil ibadati ghairil mahdoh. Bisa jadi iku ing dalem keadaan jenengan fakir, ora duweni apa-apa, atau di dalam ibadah murni. Kuncinya sama dengan kholwat yang ada di khusus ibadah murni. Bidayahnya betul, mesti nihayanya Anda dapatkan. Lepas diri atas segala keinginan, atas segala perilaku yang akan dilakukan kerja misalkan, maka pasti disitulah Allah akan memberikan anugerah. Hadza kang utawi iki anugerah atau bisa dikatakan pertemuan iku yumkinu ayyahdutsa, mungkin itu terjadi. Apa hadza? Li'annal qalba, sebab krono sak temene ati, fi halati shaumi wasolah iku la yazalu ora leren-leren, fi qalbi ing dalem ati iku ahyanan terkadang apa sahwatun sahwata sahwaniyatun, kepentingan nafsu. Sebab di dalam sholat terkadang itu hatimu sih ada kepentingan nafsu. Apa? Ingin wusul, ingin cepat wusul. Aku gak bicara surga atau neraka, pahala ndak. Cepat wusul di dalam hatimu termasuk dorongan nafsu. Bingung Gus kula Gus. Jarine ngaji iki bendang wusul. Paham terus kholwat bendang wusul. Lah kok ketika saat iku disalahke ya apa? Ngeluh yang ngombe kopi jahe ngene. Ini lho dulur. Tadi saya katakan, bila mana bidayahmu awal sulukmu benar, mesti ketemu Gusti Allah. Disebut nihayah benar. Nihayah itu pungkasan. Kekarepan wusul iku lepasen. Kekarepan ingin wusul iku lepasen, ojo diakui lho, ngoten lho. Yen kuwi, yen awakmu, yen dirimu yang berkeinginan untuk wusul. Iki kan ada kaitannya dengan sifat irodah, kekarepan. Lepasen keakuanmu sebagai makhluk. Yang berzikir, lepasen. Yang punya keinginan, lepasen. Berarti terus nek wis dilepas dadi kekarepane sinten, Pak? Loh, atas perilaku kholwat itu sirik. Yang disebut sirik khofi. Sampai jembutmu putih. Gak iso, Pak. Bah gak ngereken. Nggih, mboten saged. Kan sudah menjadi hukum, barang siapa yang ingin bertemu aku, maka tidak boleh dalam hatinya menyekutukan selain aku. Sampai sekecil Biji sawi ada sirik iki mboten saged. Maka niku kudu lepas. Hatta taslama, sehingga ora bisa slamet apa al ibadatu ngibadah khalwat min amradil qalbi, ora slamet sangka apa? Sangka pira-pira penyakite ati. Riya iku kasar, ujub, takabur iku kuasar. Sing paling alus itu adalah syahwat. Syahwat itu satu keinginan nafsu apa? Ingin lekas usul. Keinginan yang ada di dalam hati kita berupa ingin lekas usul. Terus iki gak dilepas keakuan diri, itulah penyakit saalus-aluse, lebih alus penyakit niki wau. Wa ghairi halan sakliyane mengkono-mengkono riya, takabur, ujub dan lain sebagainya. Wakhtalafa fi khalatil fakri. Nyun sewu, mengapa di dalam sholat khusus atau ibadah khusus itu Anda tidak bisa? Karena cenderung alasannya li'annal qalba fi khalatis sholah iku la yazalu fil qalbi. Terkadang di dalam sholat itu ibadah khusus itu Pak, ono kepentingan nafsu. Dan itu yang menjadi penyakitnya dan terhalangnya sirroh, ora isok mlebu alam akhirat bertemu Allah. Iku kepentingan nafsu, hati ingin lekas usul. Iku sifatnya menungso ngoten sedaya. Makanya disuruh lepas. Nek pun sampai lepas, kalau sudah kita lepas keakuan diri yang berkehendak, enak Pak, halus mlakune kaya cara dalan niku ngetol, lurus mawon. Justru kunci yang seperti inilah yang gampang jenengan dapatkan, kewusulan pada Allah. Wakhtalafalan bedo fi khalatil fakri wal ibadati ghairil mahdoh. Berbeda dengan keadaan posisi jasmani sampean iku di luar ibadah murni berarti mahdoh atau fakir. Karena pada umumnya kalau di ibadah murni banyak pujaan-pujaan sampean dari masyarakat. Untuk mengendalikan iki lebih sulit. Dimana kita nggak merasa mulia itu lebih sulit mengendalikan ini dibanding ketika saat dohir sampean ini nggak disukai nafsu. Pundi keadaan fakir atau keadaan jasmani sampean iki di mata orang lain elek. Berarti menjalankan khalwat di tengah-tengah ibadah yang tidak murni. Mengapa demikian? Sebab fatadhabu, mongko gampang hilang. Apa ladzatus sahwati, kesenangan hawa nafsu, wa masalihuha lan kepentingane nafsu, gampang hilang nih. Karena pada umumnya orang itu yo nek iso yo dianggap wong apik, ojo wong elek. Kalau bisa ya di mata orang lain itu awak dhewe punya derajat, punya kehormatan, atau punya apa harga diri. Lho ngene lho, karepe nafsu kan dorong ngono. Lho niki malah ndak. Makanya dulu mengapa banyak di antara salik calon kekasih Allah untuk menjadi kekasih itu dia itu supaya Diwastani wong elek iku piye? Ya wis, ngelakoni perkara-perkara sing gak nyocoki ing mungguh masyarakat. Asalnya kita itu masuk dalam perkumpulan istighosah, yasinan, wis nandi wis cocok. Tapi sampean tinggal. Akhirnya dirasani toh. Lah ya kelason iki sejak ngaji endi ya? Jamaah wis gak, wis idek masjid padahal. Dempet omahe ngadep pisan. Terus kumpulan-kumpulan yo nggak tahu teko. Wah, arek iki tersesat iki koyoke. Apalagi nanti ndi kula niku nggawa dadu. Wis tambah nemen nih. Loh, dulu iku ada, Pak. Memang kekasih Allah itu melakukan seperti ini supaya orang lain menganggap beliau itu hina. Ya jelas hina di mata manusia. Tapi hati untuk ngrekso ubudiyah nang Allah lebih gampang seperti ini daripada jenengan kali kulo di mata masyarakat orang yang apik. Iku rumus. Tapi bukan berarti ketika saat jenengan dihadapkan Allah perkara di mata manusia bagus, bukan berarti Anda tidak bisa bertemu Allah. Tergantung bidayah sampean itu bagaimana. Tadi saya katakan, nek bidayah bener, mesti natijai nihayahnya itu betul. Orang yang tidak akan pernah hatinya itu muncul pengakuan diri kalau orang itu sudah bertemu Allah. Sebab kalau sudah bertemu Allah, wahdah yang ada cuman Allah. Umpama ngakoni yo Allah sendiri. Paham ya? Kan sudah fana. Sudah tiada toh. Keakuan makhluk wujudnya wis enggak ada. Makanya kemarin waktu di Jember saya katakan, Allah iku ning donya iki iso kok tontok wujude kelawan meripat atimu, tapi ora iso kok tontok meripat dohirmu. Sebab meripat dohirmu iku nyekseni wujude makhluk, sebab diwujudno Gusti Allah. Tapi kalau ainul basirahmu iku tidak tergolong hati yang buta atau tertutup, mesti bisa. Buktine pundi? Minimal hatimu merasakan kehadiran wujudnya Allah sebagai sang aktor dalam segala hal aspek apapun. Itu berarti mata hatimu minimal sudah tidak lagi ketutup perkara selain Allah. Jikalau kau ingin melihat wujud Gusti Allah secara zahir, ya awakmu kudu mlebu alam akhirat. Carane ya napa? Ini. Makanya hadis Kanjeng Nabi tentang ihsan kan pertama anta'budallaha ka'annaka lahu taroh. Setelah itu fa'ilam takun taroh. Ketika kau tidak bisa melihat wujudnya Allah, ya kuwi kudu penyono rasa yen Allah selalu melihat dirimu. Hati makalah kedua iki kebanyakan si salik duduk di sini, masih duduk di sini. Nek makalah pertama iku dohir sak batine wujude Allah bisa kau lihat. Sampai lihat dengan mata dohir sampai di semerap. Oh, kuwi wujude Allah. Gambarannya ya Allah. Di dalam kitab Kauniyah iku disebutno, tatkala kamu dihadapkan nutfah, wujudnya nutfah niki lho, Anda tidak akan tahu di situ ada hidup. Nggak tahu. Ketika Anda dihadapkan biji kacang, bijinya, Anda belum bisa mata dohir melihat hidup di situ. Nggak bisa. Hatimu, mata hatimu yang bisa. Bentuknya mana? Iman. Iman, imanul haq yang disebut ihsan. Oh iya. Ana uripe iki. Oke, jikalau jenengan pingin wujud dohire, pendemen. Engko lak cukul wit, ya wit iku wujud dohire hidup itu. Setelah itu carilah di tanah tadi bijinya, sudah nggak ada, hilang, musnah, fana. Sama. Anda pingin tahu wujudnya Allah, masuk alam akhirat. Carane idfin wujudaka fi ardil khumul, pendemen wujud iroh di dalam bumi kesunyian. Carane ya napa? Lepaslah keakuanmu yang berkeinginan, keakuanmu yang wujud, keakuanmu yang berkholwat, keakuanmu yang dzikir. Udah, kalau itu sudah terjadi dalam waktu yang sudah Allah tentukan, mangkana yarjullaha. Surat Al-Ankabut ayat 5. Wa mangkana yarjuliko Allahi fa innallaha ya apa terus itu? Barang siapa yang ada keinginan untuk bertemu Allah, fa inna ajalallah la'at, maka Allah berjanji dalam waktu yang sudah Allah tentukan pertemuan itu terjadi. Artinya umpama kitab kauniyah iku biji sampean tandur, ada waktu yang sudah ditentukan. Berapa hari muncul liwit? Berapa hari, Pak? Berapa hari? Pak Tani lho sing roh. 7 hari? Lho nek wis cukul wit mboten enten biji tadi. Mboten wonten. Karena wujude wit iku nyatane hakikat yang disebut makrifat. Jadi makrifat itu nyatanya hakikat. Jadi hidup yang kita rasa di dalam diri ini luar dan di dalam diri itu, yang mata dohir ini belum bisa melihat, itu nanti akan menyatakan kewujudannya secara dohir seiring berjalannya waktu yang sudah Allah tentukan atas kewujudannya Allah secara dohir. Ya iki alam tuh. Ini hanya berlaku bagi seseorang yang sudah la ibsorun wa mubsorun wa basorun. Sudah tidak ada sebutan roh, sebutan manusia, makhluk iki wis ra enek. Hati sebutane namung situk ana ingsun. Ya sudah, ya itu. Berarti ngalam dunya saisine ma fis samawati wa ma fil ardi, ing mungguh orang yang sudah kefanaan masiwallah sah. Bagi dia sah. Tapi bagi hati yang belum di situ mboten sah. Dereng sah. Makanya muncul aku Allah iku sah bagi mereka yang sudah kefanaan selain Allah. Sebab yang berkata, yang mengatakan itu adalah hidup itu sendiri. Makhluk sudah nggak ada. Disinilah Pak, Anda akan tahu roh itu siapa. Dalam konsep dikatakan selain Allah akan hancur. Lah gitu toh. Roh iku hancur apa ora? Ora, kekal. Ya wis, artekno dhewe. Ya sungguh lah ketemu dhewe sampean nek wis dideleh kono. Wa hadhil hikmatu lan utawi iki hikmah fasal iku ya. Fasal sing kita bahas iku. Iku tufasiru bisa diartekake bi anna nuzulal faqri kelawan sak temene tekane fakir wal balai lan balak utawa ibadah sing tidak murni mang lho Pak. Iku nikmatul batinatu, nikmat secara batiniah khofiyatin kang iku nikmatun nikmat batin nikmatul batinati nikmat kang bangsa batin al khafiyatin kang samar. Diartikan samar karena kebanyakan hati manusia nggak suka ketemu fakir, ketemu bala, mboten suka. Padahal di situ justru lebih mudah hatimu itu bertemu Allah. Di saat dirimu dikatakan orang lain orang yang tidak berguna. Di saat dirimu dikatakan orang lain ajaran sesat. Mudah di situ. Sejarah mayoritas wali-wali ini Gusti Allah ngoten, Pak, dulunya itu. Ngoten. Karena memang lebih mudah ubudiyah atau akhlak ilahiyah itu kecantol ning ati sampean di saat orang lain mengatakan dirimu itu orang nggak bener. Oleh sebab itu matur suwuno terhadap orang yang mengatakan bahwasanya ajaranmu itu sesat lah. Dadi sampean gak berbangga diri. Lah ngaten lah. Beda kalau dikatakan jos ajaranmu son gak melenceng belas, rojingun. Kelakuanmu rojingun. Lho gede Pak ndas ngono niku Pak. Gede. Bapak Ibu hadirin, al-khulasatu ringkesane, ojo dumeh. Bahasa Indonesia ini ojo dumeh apa? Jangan merasa. Oke. Jangan merasa dirimu yang suka selalu bertemu Allah di saat ibadah murni. Kamu ngepehno orang-orang yang selalu bertemu Allah di ibadah tidak murni. Ngepehno iku apa ngepehno? Meremehkan. Meremehkan orang-orang yang selalu bertemu Allah di saat ibadah yang tidak murni. Jangan. Karena semuanya itu sudah ada di genggaman Allah sendiri. Jalannya juga sendiri. Silakan Anda lewat ibadah murni bertemu Tuhan. Silakan selain murni Anda bertemu Tuhan. Silakan. Aku yakin siapapun Anda kalau betul-betul memang sudah dikatakan pernah loh ya, apalagi selalu bertemu Allah, Anda tidak akan mungkin menyalahkan orang yang ketika orang itu bertemu Allah di luar syariat, di luar ibadah murni. Karena Anda punya pedoman sing kuwasa lan sing nglakokno iku ya Gusti. Lah di sini nggak ada kecampuran nafsu. Akhirnya antara fakir, bala, nikmat, taat sudah nggak ada bedanya terhadap dirimu. Ini kalau sudah betul-betul bertemu Allah. Kalau hanya sebatas faham ilmu, belum praktek laku, nggih ngoten niku. Pokoke ini gak cocok ambek aku, salah. Ngoten. Prinsip pun niku. Lho iku lho Pak, kepentingan nafsu. Nggak saya, nggak jenengan, sama semuanya. Siapapun kita, tatkala belum betul-betul bertemu Allah, pasti akan mengatakan pendapat orang lain itu gak benar. Sing bener menurut pendapat saya sendiri. Iku kan namanya ego. Manalah. Makanya nyun sewu, jenengan sing lewat taat dalan lewat syariat, jangan pernah jenengan iki maido. Apa maido ya? Hah? Maido menghujat pada orang-orang yang lewat dalan kejawen. Ojo. Aku yakin Anda kalau betul-betul sudah sampai pada Allah, gak mungkin kau akan menyalahkan Allah terhadap keputusan Allah yang dijatuhkan kepada selain Anda yang tidak sama jalannya. Orang yang ingin naik ke loteng harus membutuhkan tangga. Lah bentuk tangga bisa dari besi, bisa dari kayu, bisa dari cor, Terserah. Lip. Nah, bisa jadi. Ingat, tatkala Anda belum berangkat wajib dapat wasilah. Tatkala Anda belum suluk wajib memegang wasilah. Wasilah itu tangga. Apa wasilah jenengan? Zikir. Makanya Kanjeng Nabi dawuh ning Quran, apa kuncinya wasilahnya? Bisanya ke alam akhirat, wa dzakarallaha katsiran. Inilah yang Allah katakan dalam surah Al-Maidah ayat 31, wabtaghu ilaihil wasilata. Wajib bagimu jikalau ingin keloteng, sampai keloteng atau bertemu Allah di alam akhirat, amiki harus mencari wasilah. Dalam rangka apa? Wajahidu fisabilihi. Dalam rangka Anda berjalan menuju loteng atau menuju Gusti Allah. Apa wasilahnya? Zikir tadi. Ketika Anda itu berjalan ini masih butuh, tangga ini masih butuh. Anda tidak akan butuh wasilah itu tatkala sudah sampai loteng. Enggak butuh. Ini akan dibutuhkan orang lain. Maka kasihkan pada orang yang lain. Makanya ada yang tanya, bagaimana kalau aku sudah paham ilmu lan laku, terus wasilah ini boleh enggak saya kasihkan istri, suami, anak, dan orang? Boleh. Ada dasarnya, wa ahlikum naro. Ini kasihkan. Mau terima atau tidak itu bukan urusanmu. Loh, terus pertanyaannya di atas itu Anda didukno maneh apa ndak? Nek gak didukno, ya gak penting, wis gak dikir maneh sampean. Wis gak disebut orang dikir sirul asrar, dikir disebut dikir fana'u dzikri la ilaha illa ana terus gitu. Itu urusan Allah, sampean didukno apa ora? Nek gak didukno, ya enak wis. Wis gak butuh ondo. Gak butuh. Gak butuh sirul asrar lagi, gak butuh, cuman fana'u dzikri tok. Makanya ketika jenengan suluk, lebih-lebih iki bisa terjadi loh Pak. Kasab dibuka ketika saat jenengan suluk khusus atau umum, bisa terjadi Anda melihat ruh sampean itu naik ke alam akhirat. Aja wedi. Dan itu wajib prosesnya. Cuman aja Anda yang diketahukan, ada yang tidak diketahukan. Dibuka alam kasab ini, ada yang dibuka, ada yang tidak. Yang dibuka pesanku, wis gak usah wedi. Dan itu memang proses harus dilakukan. Makanya kalau boleh pilih antara dibuka alam kasab dengan tidak, enak enggak? Enak enggak? Ojo golek-golek penak dibuka, engko roh bokonge bidodari misalnya. Misalnya wis lurus aja, urusan diperlihatkan atau tidak wis urusane. Kok malah wedi? Terus dibatalno, maksa bali. Pertanyaannya di situ kan ngene, kita olehnya takut. Iso kembali ta nanti roh iki. Gak malah digondol. Wewe ta, lah ketakutan ta teng mriku. Masalahnya anakku sik cilik-cilik, bojoku ya sik mingis-mingis. Maneman, wis balik ae wis. Pak Bu, engko nek dibuka maneh lah arep-arep lah wangel. Wangel dibuka maneh Gusti Allah. Mergake Gusti Allah wis kok paido. Diperjalankan jenengan maksa nggak mau. Akhirnya wangel sampean. Coba yang pernah terjadi. Terjadi mana lah sulit. Kepingin mana terjadi sulit. Karena maksa sampean. Di samping iku sampean wis maitu. Dengan bentuk kita ada rasa ketakutan. Prinsip aja, jikalau jenengan umur masih ada tugas kepada anak istri, mesti balik. Baliknya terserah ada dua hal. Ada kembalinya itu biruhin faqat ataupun ma'a jasadihi. Enggak kembalinya juga begitu. Biruhin faqat ma'a jasadihi. Kalau jenengan tidak dikembalikan sak jasate berarti ya dikubur. Mosok kate gawe pipikan. Enggak mungkin toh. Karena waktunya sudah. Yang ditentukan kematian secara syariat sudah datang, ya gak iso diundurno, Pak. Itu prinsip. Jikalau belum waktunya, pasti akan dikembalikan sak jasate sampean iku. Wis kembul maneh nang gone keluarga. Gak usah repot-repot tentang garwa sampean. Nek umpama memang durung balik, ya ta, umpama gak balik. Wis urusane Allah. Anak sampean urusane Allah. Wis. Ada kalanya itu hanya dikembalikan secara jasmania saja. Ruhnya tasik kecantol terus. Kecantol. Iki ya apa iki? Gak dibalekno. Enak. Jasad ning dunya tapi roh sampai ning akhir ya iki wasilun. Ya niki khawasul khawas. Dilihat dari orang lain banyak jenengan iki ana dunya. Lah ngoten nggih. Tapi sebetulnya ruhania sampean sudah di akhir. Lah akhirat itu ning ngarep sampean iki, ning alam dunya iki akhirat. Sehingga inilah yang disebut maksum itu di sini. Disebut maksum iki di sini. Gak katik metu ana jero tok, wis katik metu. Disebut bakok atau maksum seperti ini. Kalau disebut maksum apa? Fana kali kamil, ya mlebu metu. Ya mlebu ya metu. Ya terus saya maju mundur, maju mundur, maju mundur. Ya ngrekso sirul asrar. Nek sing ngarep wau maksum, wis gak ngrekso sirul asrar, fana dzikri taun. Lah kita itu Bapak Ibu, mula sing dibuka kasafe gak usah takut. Tondo-tondo yen sampean iku ana maksum piye? Ruh ini gak kadek gak kadek metu ana jero tok. Ana jero tok. Walaupun jasad iki ada di dunia, tapi ruh tetap ada di alam akhirat. Sehingga tondo yang kedua, ati sampean gemuruh, aku Allah, aku Allah, aku Allah. Tahu terus ngoten iki. Pun aman. Kalau sudah seperti ini, wis ujian bentuk apapun mesti aman. Oke. Ada yang perlu ditanyakan, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangken Gus, kula nami Muhammad Hamid saking Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur. Saya mau bertanya, saya mengikuti kajian Gus ini sudah sekitar 2 tahun, tapi melalui YouTube. Yang hadir di sini baru 2 kali. Sekitar 6 bulan yang lalu, saya ini menjalankan sholat 5 waktu itu banyak malasnya, Gus. Walaupun saya sholat, sering membaca Al-Fatihah itu mungkin hanya 1 kalimat, 2 kalimat, atau maksud saya 1 ayat, 2 ayat. Habis itu saya lanjutkan dengan batin saya. Nah, itu seperti itu sampai akhir salam. Nah, dan setelah saya ini salam, noleh kanan noleh kiri, itu sering saya itu melihat wajahnya Gus Mukhlason. Dan kalau saya Sik, takon, rupa garangan apa rupa anu? Nggih, artinya pasti sambil assalamualaikum, wassalamualaikum gitu itu mesti ingat wajah sampean. Nah, gitu loh. Kadang-kadang berwudu itu juga seperti itu. Demikian pertanyaan saya, Gus, bagaimana menurut hakikat? Nyuwun penjelasan panjenengan. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin jenengan ingat proses di thoriqoh itu mengatakan bahwasanya wasilah fi thoriqotil muktabaroti muttasilati ila Rasulillah wajib. Nah, ngono ta? Istilah sanad keilmuannya itu enggak keputus sampai baginda roh. Ingat nggih? Wis. Tatkala jenengan iku mau noleh kanan loreh kiri, kok teringat wujud rai kula. Loh, lah bener to rai? Wajah sampai ngomong mau, wajah itu depan. Maka itu tetanda posisi jenengan itu ibarat orang berjalan masih di tangga. Tapi ketika saat sampean iku mandang uripe, berarti Anda posisinya sudah di atas loteng. Berarti sudah wusul. Makanya kula takok wau, garangan apa ya apa rupane. Nek garangan berarti kita masih di tangga itu. Bukan itu garangan itu yang kita puja dan kita sembah. Bukan. La taj'al ma'allahi ilahan akhar. He salik, lanjutkan kau untuk sulukmu sampai ke loteng, sampai ke wusul. Sebab jikalau enggak, maka kau masih dikatakan memuja wasilah, memuja tangga, memuja selain Allah. Tapi gak popo, sebab kita itu masih dalam perjalanan. Iki gak boleh manakala sudah ada di loteng. Artinya kita butuh, Pak, tangga itu butuh di saat kita masih dalam proses perjalanan. Dan tangga ini tidak pernah jenengan butuhkan saat jenengan ini sudah di loteng. Lah engko nek didukno nggae suwiwi sampean. Wis gak bikin, wis gak butuh tangga. Sampean ro kupu nih wah. Iku kauniyah, Pak. Dia kepompong. Berapa hari kepompong bertapa niku? Pinten? 40. Dia juga meninggalkan makan, minum, apapun ditinggalkan. Supaya metu suwiwine. Artinya ruh ketika turun ini gak butuh tangga karena sudah punya suwiwi. Mlebu nang ngene tembok, ya gak butuh. Tembok diilangno enggak tembus. Nggih nek jasad, nggih nabrak. Karena alam dunya sing mlaku ya donya. Lah jenengan iki penduduk akhirat. Dadi wis gak ada yang bisa menghalanginya. Ngoten lho niki. Enek ae. Munggah ya penak ya sampe wis duwe suwiwi. Kata Rasul kalbarki koyok dene kilat. Olehnya kamu wusul seperti kilat. Niki sing kula maksud sak kedepe mripat. Kuwi mudhun ya ngono. Apa maksud tujuan kuwi mudhun? Tugas. Ku anfusakum wa ahlikum. Nah, tugasmu itu adalah rahmat ila rahmat. Nggawa rahmat nang anak putumu. Akhirnya jenengan Paring keterangan utawa nasihat kepada istri, anak, atau teman, atau umat, tergantung Gusti Allah melevelkan di tingkat mana ahlikum niku. Wis iku urusane Gusti Allah. Jadi ketika jenengan iku kok ya noleh nganan ngoleh ngiri, dohiri ketok wajahe klason, pertanyaannya, hati jenengan ini sudah tembus uripe napa mboten? Nek tembus, sampean ketemu Gusti Allah wujude klason misale, berarti jenengan sudah dikatakan sampai kepada makrifat Allah. Akhirnya, oh iya, wujude Gusti Allah dohir ya kuwi. Ngoten. Nggih, ada lagi. Ingkang kula hormati lan kula mulyakaken dumateng mursyid kula Gus Muklakson Rosyid lan sedaya para jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten Gus, kula perkenalaken nami kula Bapak Sunardi saking Kejayan Pasuruan. Kula tasik niki Gus, kula tiap hari nggih ngaos teng YouTube jenengan Gus, hampir setiap hari. Tapi kula sik dereng ngerti sak jelas-jelase masalah dzikir sirur asron niku. Kula nate kepireng teng YouTube jenengan sing leres niku ya napa Gus? Pengilangi pengakuan niku napa sak contoh Gus, kula dahar Gus nggih. Contoh dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Sejatine uripku Allah sing dahar. Ngoten Gus niat kula niku Gus. Niki napa leres napa mboten Gus? Menurut kula nyuwun penjelasane dumateng Gus Muklason. Sampun ngoten mawon Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten Pak ya. Disebut dzikir sirul asr itu dzikir yang sudah tidak ada ucapan, nama ataupun lafadz, nggak ada. Boten wonten ucapan niat ingsun, boten enten. Disebut sirul asror iku rahasia di dalam rahasia. Beberapa rahasia di dalam rahasia. Sehingga proses sirul asror niki wonten tiga. Pertama su'aul basiroh, artine ati sampeyan ngrasa sejatine urip ning dada sampeyan ning jaba sampeyan iku yaiku wujude Allah. Rasa iku apa? Iman yang sudah benar disebut ihsan. Iki pertama. Sehingga apa yang terjadi pada diri jenengan, aktivitas atau makhluk selain jenengan, ati sampeyan iku wis yakin ya urip iku sing agawi. Yes. Kedua, kalau sudah sampeyan iki mau tenggelam di dalam masalah rasa ihsan yang sudah benar, maka nur makrifat itu mesti Allah nyalakan. Nur makrifat itu satu cahaya yang tujuannya untuk mengusir keakuan diri makhluk yang ada di dalam hati kita yang merasa melakukan tadi. Dihilangkan yang apa jenis gerak sebab digerakkan tadi hilang. Seiring menyalanya nur makrifat dalam dada yang disebut ainul basiroh, maka sudah tidak ada lagi pengakuan makhluk apapun yang digerakkan tadi, nggak ada. Yang ada cuman hakul basiroh. Apa itu? Yo aku iki sing agawe. Aku hakul basiroh iku pengakuan atas diri wujud sejati, yaiku urip yang agawe, yang melakukan. Ini berarti sudah diloteng. Akhirnya di situ dalam Al-Quran disebut la ilaha illa ana. Pun tinggal ingsun. Niki penjabaran tentang masalah dzikir sirul asrar. Lah sekarang bagaimana cara jenengan ketika saat khalwat umum atau khusus itu bisa sampai ke ranah itu? Kuncinya kembali, kalau bidayahnya itu benar, nihayahnya atau natijahnya mesti jenengan suluk berjalan itu mesti ketemu Allah, tidak insya Allah mesti ketemu. Nggih, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan Gus Mukhlasun Rosid, Bapak Kiai, kami nama Ali Aksun dari kota Semarang. Kami baru kali ini bisa bertemu langsung dengan Gus Mukhlason. Adapun yang berkaitan dengan kami bertemu di YouTube itu hampir setiap hari. Hampir setiap hari kami mendengarkan dan kami meyakini bahwa apa yang panjenengan Gus Mukhlason ini sampaikan betul-betul kami meyakininya. Kenapa kami meyakininya? Bahwa umur saya sudah 62 tahun, kemudian pada waktu tahun 86 kami di Sulawesi pernah menerima hal-hal seperti ini. Dan kami cocokkan, kami tangkap bahwa kebenaran itu mutlak. Hanya saja pada waktu tahun 86 ibarat anak ayam itu kami belum sanggup menelan jagung. Sehingga kalau kami telan, saya nanti bisa kelegen. Namun karena perkembangan hidup saya kebablasan untuk bekerja sehingga melupakan. Dan setelah tidak bekerja, kami mendengarkan YouTube itu kok ada benarnya, kok kami meyakini bahwa hal itu benar. Pertanyaan kami, Gus Mukhlason, kami ingin mendapatkan bimbingan ilmu tauhid karena kami belum bisa melaksanakan, menerima untuk lebih lanjut. Untuk menerima lebih lanjut dalam arti kata kami merasa bahwa jalan kami ini perlu mendapatkan bimbingan. Namun kami meyakini bahwa kebenaran itu hakiki. Karena tahun 2000 kami sempat dibaiat oleh guru kami yang di Sulawesi, ya sama. Wala qadirun ilallah wala muridun dan sebagainya. Namun kami masih perlu untuk bimbingan ilmu tauhid ini. Haji, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sederhana yang perlu jenengan pegang teguh. Nanti tolong dibuka dalam surah Al-Baqarah ayat 256. Lamfiso malaha. Jenengan sudah paham tentang masalah tauhid walaupun belum secara 100%, nggak ada masalah. Sing penting jenengan apapun yang Allah hadapkan, laku apapun, apakah di dalam ibadah murni atau tidak murni, tolong, sekali lagi tolong, fungsikan dzikir sirrul asror itu. Fungsikan. Inilah yang disebut dinul qayyimah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Din agama qayyimah sing lurus. Artinya iman kita harus lurus. Iman yang lurus adalah wahdah, nyawijekake Gusti Allah. Maksudnya mengesahkan Allah dalam aspek apapun. Jadi fungsinya sirrul asrar adalah meniadakan perkara selain Allah dan menetapkan hanya Allah wujudnya hidup itu yang berperan. Akhirnya kita diajarkan untuk tidak mudah ngaku. Inilah yang dimaksud dalam ayat tersebut, wa may yakfur bitaghut wa yu'min billah. Barang siapa yang melepaskan keakuan diri, maka akan nyata keakuan ingsun Allah. Di situ kuncinya ada di sini, Bapak. Apalagi kita sudah geser, umur kita sudah tua. Kita siap-siap untuk menyongsong hari yang sudah Allah tetapkan sing mesti terjadi, yaitu kematian. Makanya mutu qoblal maut, matikan keakuanmu dulu sebelum datangnya satu kematian. Hanya itu, Pak. Cara bimbingan khusus langsung jenengan biar tidak bertele-tele tentang masalah perilaku untuk lekas bisa sampai pada Allah, bertemu itu di situ. Satu. Nomor dua, tolong nanti juga dibuka di dalam sebagai penguat, ya, sebagai penguat jenengan memegang zikir ini di dalam surah Al-Kahfi ayat terakhir, ya. Di situ dikatakan ya'fal ya'mal amalan solihan. Ruh ini harus berlaku ilahiyah, berlaku bagus, yaitu zikir. Wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Dengan cara begitu nggak mudah hati sampean di dalam dada ini ada selain Allah. Ibu, ada nggak? Ada nggak, Ibu? Kalau nggak ada tak tutup. Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Liana dari Jombang. Saderenge nyuwun pangapunten, Gus. Saderenge kula mboten mengenal Gus Muklason itu siapa. Nggih mboten nate ningali ten YouTube. Namun mendengar dari Pak suami. Kalau suami sering ngaos mriki. Cuma lho sak Jombangi, kula iki tahun 86 iku di Jombang. Jombang. Jombang mana, Gus? Tambak Beras. Tambak Beras. Nggih. Nggih, lanjut. Terus ini pertemuan kedua saya, Gus, yang Sabtu kemarin, bukan Sabtu yang lalu. Sabtu yang lalu itu saya mendengar Gus itu berkata, napa nggih? Soal dzikir sirul asror. Nggih. Ya. Terus saya mboten mengenal napa niku dzikir sirul asror. Nah, kemarin pengalaman saya waktu berjamaah sholat isya niku sampun mantun sholate, nah kan Pak Imam melanjutkan dzikir-dzikir. Saya kepikiran begini, Apa sih dikir sirul asror itu? Terus ngeten, Gus. Saya tetap mendengarkan imam melanjutkan bacaan dikir. Terus saya asik dengan niki lamunan-lamunan saya. Saya ngeten, hati saya berkata Allah, Allah seperti itu. Terus pengalaman saya ini merasa terangkat seperti ngawang. Ya, pertanyaannya, Gus, mohon bimbingannya. Niku napa, apa yang saya rasakan niku? Tadi kula kuwatir tersesat. Niku nopo? Ah, nggih. Nggih, Bu. Nggih. Nggih. Sampun, matur suwun. Waalaikumsalam. Nggih, gak apa-apa. Orang yang sudah naik ke tangga, otomatis dia meninggalkan alam dunia. Saya ulang, orang yang sudah betul-betul mendapatkan wasilah dan sedang berjalan di tangga, entah tangga 1, tangga 2, tangga 3, itu berarti dia sudah mulai tinggalkan alam dunia. Makanya jenengan iki umpama dibuka Allah kasafi koyok ngawang, ya wis sak mestine. Sak mestine. Nanging yang akan tetapi yang perlu jenengan ketahui di situ, apapun yang Allah tampakkan di dunia kasaf, ingat, itu berarti perjalanan belum sampai. Walaupun jenengan ketemu baginda Rasul pun belum sampai. Iku isih makhluk, itu masih kategori makhluk. Walaupun jenengan sudah dimasukkan surga lah, itu isih makhluk, masih makhluk. Berarti kedah terus sampai mengikuti ngalir mawon. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dan ini belum tentu juga diterjadikan si B, si A, si C. Bisa juga si A, si B nggak pakai pembukaan alam kasat, langsung dia itu sudah fana. Ada juga seperti itu, Bu. Nggih? Nggih. Masih ada, Ibu? Cukup nggih? Nggih pun, mohon maaf niki mungkin nggih wonten acara pengawasan umum lagi, wis tak kowe ra gelem sik dipeksa wae. Sakno jenengan boleh gak iso ketemu. Ngoten. Besok Minggu wae dientekno. Ngoten. Nggih pun, ngoten mawon mulai awal sampai akhir apa yang sudah Allah berikan estu-estu dados ilmu ingkang manfaah terhadap kita dan keluarga kita. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.